Pesona keindahan alam nyambangi sumber mata air. Arah mengetan rono Mas Mbak, kuwi Wonogiri kota dan juga arah mengulon rene Mas Mbak. Iki arahe semen Gunung Kidul. Dadi nang kene iki to, aku lewat dalan pertengahan hampir tekane nang semen Gunung Kidul. Ana salah satu sumber mata air sing menurutku mantep banget kudu tak sepilke karo dirimu kabeh. Desane wae aku ora ngerti desa kene iki jenenge apa, sampean iso komen nang videoku iki. Dadi nang kene iki Mas Mbak, pemandangane saka terasering dan juga tegalane warga atau sawah, kuwi apik tenan arahe mengidul rono, kuwi iso tekan Kepuhsari Banyuniba. Dadi nang kene iki iso dikategorikan alam sing paling wetter ya pemandangane iso difoto lah sapa sampean kuwi wong kene. Dadi iki lho, aku dikai informasi tapi aku wis tekan nang kene dan muga-muga sing menehi informasi karo diriku kuwi wonge seneng ya. Desane iso mlebu ya ning nggon YouTube channel dan iso viral. Nang kene iki Mas Mbak, viral nganti sakyaene. Jenenge sumber mata air Sumur Kepil sing genah ngasih sakyaene iki isih terjaga rapi, tempate nang pinggir dalan pas nggon tikungan. Ana wit gedhe dhuwure dan ngisore kuwi sumber mata aire. Tur nang kene iki ana sumur sing ya genah kuwi terjaga nganti sakyaene saka wong jaman biyen dikombinasike jaman era modernisasi nganti sakyaene. Mas Mbak kabeh nang Sumur Kepil iki ana peralon karo sanyo sing isih dipasang dan juga nang kene iki sumber mata aire masih dipergunakan dari masyarakat sekitaran sumber mata air iki. Nang kene iki lho, iki perlu digarisbawahi. Pomo sampean ngerti videoku iki wis beredar, pesonane iki alam jelase nang Sumur Kepil seperti ini, ora tak wawahi aku yo apa anane njikoke video karo sampean kabeh. Dadi nang kene iki lho, iki wis dibangun kolah sing genah dienggo adus ketika ana sing arep adus nang Sumur Kepil iki. Nang kene iki penak tenan Mas Mbak. Dadi sumure iki ya alami, bar kuwi ana sithik lemah ning nggon jero sumur iki dadi menambah kesan sing genah kuwi segere awak dibasuh nganggo air ning nggon Sumur Kepil iki. Dadi iki ketika aku nyutingke neng jero kondisi iki lho sumure. Iki ana tangga sing mlakune iki mengisor rono. Iki kegunaane dienggo ngresiki angkrah utawa godhong-godhongan ketika nyumbat ya kuwi mau sanyo dan juga nang kene iki yen biyen to ana kuwi lho godhong-godhongan mlebu mesti diresiki. Gandeng wis mlebu era modernisasi kan tentu dhuwure dikeki asbes iki dibangun. Nah, iki tondo tresnane masyarakat sekitar dan juga sesepuh desa atau yang disepuhkan di desa kene. Pokoke kudu dijaga aja ngasih ya toh. Iki kelebon utawa kemasukan godhong-godhongan dan mampet dan ora iso dijikuk banyune meneh. Mas Mbak awake dhewe sing dadi wong saiki, awake dhewe kudu ngerti perjuangane wong jaman biyen nganti sakyaene iki ulatno iki. Bangunan barang ya wis apik, awake dhewe ngertine saiki iki ya apa-apa apik dan juga dinikmati. Wong biyen ibarat kata kudu mangan kuwi lho isih nganggo tiwul ya nek saiki beras kuwi wis berah dan sego ya wis akeh, kuwi mangan sego wae ya kadang kuwi lho ora gelem. Nah, nang kene iki lho, kadang anget-angeten ngono kae to, Mas Mbak. Nek sampama sampean tak jelasno. Nang kene iki dienggo contoh awake dhewe ketika melihat bangunan sing wis apik iki diuri-uri budayane dan juga dijaga kelestariane. Gen aja ngasih ya, aja ngasih wong sing arep apa metu saiki lho, wong era modernisasi saiki kuwi ya gen ngerti perjuangane wong biyen kuwi. Kuwi kaya apa. Nah nek saumpama awake dhewe wis ngerti, berarti awake dhewe mung kari menikmati wae. Wis ya tandane desane maju, dibangun kabeh dalane, terus bar kuwi iki saka dalan ya iso menumbuhkan perekonomian sing paling apik. Kuwi kan tandane masyarakat sekitar kuwi dongane keijabah yen awake dhewe kudu maju.
Mas Mbak, majune era modernisasi iki ora bisa ditinggalke karena apa? Iki lho bekas-bekas sejarah sing kudu disyuting karo dirimu kabeh gen ngerti. Iki kanggo pengemut atau pepeling pas awake dhewe iki ngerti video koyo ngene. Oh, wong jaman biyen ki sangat keras perjuangane dinggo goleke wedang ataupun banyu sing dinggo konsumsi warga sekitaran kene. Iki mung lagi sumber mata air lho Mas Mbak kabeh. Durung kekayaan alam sing nang sekitaran desa kene. Ana sing tani, bar kuwi ana sing tanem iku jambu mete. Kuwi dinggo apa? Dinggo penghasilan masyarakat sekitaran Wonogiri sekitare. Dan ora gur kuwi wae, UMKM Wonogiri iki wakeh tenan sing urung ke expose nang nggon videoku iki. Awitanan kair berupa apa? Dagang dan juga bisnis, bahkan loh iki kearifan budayane aku urung ngerti nggon Wonogiri iki apa wae. Menawa sesuk aku diundang ketika videoku iki viral, aku malah matur nuwun. Karena apa? Saka informasi sing tak terangke karo sampean iki, ya beda cara, beda adat ngono kuwi aja ngasih dipoyoki, aja ngasih terus ditenggelamke mergo apa? Iki dinggo kearifane sosial ciri khas masyarakat Indonesia. Karena suku budaya kuwi dadi satu. Mas Mbak, perbedaan aja to anggap mung kata kuwi tok ya. Tapi dimaknai dari perbedaan dan juga unsur budaya bahkan njaga kelestarane alam saka apa wae. Maksudnya saka apa wae iki piye Mas? Saka iki lho sumber mata air, terus bar kuwi saka budaya kuwi akeh banget ana cara mono ki wong tuwa ning gone wong enom kuwi basane piye, terus bar kuwi wong tuwa ning anak utawa wong enom ya piye. Dadi wong ki nggawa tepa slira nganggo basa Jawa ya digunakake krama inggile karo sopan santune. Kuwi sing tersirat dan juga masih diugemi nganti sakyane wong Jawa kudu ora ilang Jawane. Mas Mbak kabeh sing ngerti videoku iki, muga-muga video iki membantu sekitaran wong desa kene sing lagi neng perantauan kangen karo sumur kepil iki ya Mas Mbak, karena aku dek wingi kae di-requesti Mas hadir neng sumur kepil syutingke. Nah, saiki aku wis teko kene, Sherlocke wis pas ya Mas Mbak sing neng perantauan. Dadi aku matur nuwun informasine bakal tak kei informasi nggo warga kene kabeh. Monggo seumpama sesuk ana iki adat dan budaya neng desa sekitaran sumur iki, aku wis di-calling dan juga diberi informasi yang paling valid dan juga esok tak share neng media sosial neng nggon YouTube channelku. Dadi nang kene iki pesonane iki apik tenan, tapi yen bengi kuwi ya sampean pomo kendel ora apa-apa lah. Dinggo apa? Dinggo wisata alam religi. Kuwi ora bakal di wah-wah ya Mas Mbak kabeh. Nang kene iki gandeng aku ya lewat tur ya singgah rada suwe ngono ki 10 menitan aku ngrasake awak keju kemeng. Maksudnya keju kemeng iki mergone awakku dek wingi kae pas nyuting isih lara, aku nekat tur nang etan sekitaran Selogiri kono kuwi aku ya tuku ngombe barang. Dadi iki perjalanane adoh aku golek video iki, tapi ya dinggo requestane para warga kene sing neng perantauan, muga-muga video kuwi viral dan sumber mata air sumur kepil iki dijaga rapi dan juga isih diuri-uri bahkan ora digempuri. Mas Mbak matur nuwun ya, tenan aku matur nuwun banget. Aku dikai akses dinggo nyuting daerah desane sampean nganti sumur sing isih diuri-uri budayane utawa isih dienggo masyarakat sekitaran kene. Dadi ora mung sekitaran nggon kene tok sing tak syuting ya, paling ora ki sesuk ya daerah ngendi-ngendi sing penting informasine kuwi valid dan juga aku iso silaturahmi. Dan nang kene iki aku ya mung nganggo kuwi motorku C70 kuwi sing ngancani neng ndi terabasan neng ndi ya nganggo motor iki paling penak. Dadi nang kene iki sekitaran dalan raya dan neng pinggirane kene iki
posisine sumur kepile iki sing ana ya. Matur nuwun Mas Mbak, bantunen share ya videoku iki.